Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa, berjumpa lagi di konten bayi. Orang yang kono nduk liwate langsung rono ikut dikunci. Pada kesempatan yang berbahagia ini, pada kesempatan yang indah ini, saya mau ngajak adikku dan juga anak-anaknya dan juga bayi serta Intan. Ini Pak Utoyo tugas tidak ada di rumah, jadi ya tanpa Pak Utoyo. Mau tak ajak maem ning gone Mas Ihsan Sate. Kebetulan wis lama ya nduk awake dhewe gak rono ya. Ibu alhamdulillah berangsur sehat, cuma minta tolong sama Dio. Lengko bar maghrib bude tulung ya. Terno aku. Ada sedikit hadiah kecil untuk adik saya, tapi tidak tak bungkus ya pemirsa, tas. Karena iya, kemarin tak beli itu diminta mamanya Reva, jadinya tasnya unyu-unyu apik ngono. Terus aku ngomong, wis gak apa-apa, sok tak pesen ke meneh. Kemarin baru dateng, ini langsung mau saya kasih no adik saya. Tapi aja mbok seteng tak beli. Urung kudungan. Ya wis ngenteni kudungan sik le. Mosok ket mau urung barbar nduk, urung selesai nek terus. Ya wis lah, tak entenane. Mama ke tempatnya Pak Ihsan. Wes bareng Bunda wis kudungan ngono takoki. Bunda wis kudungan. Wes. Apa disoteng Ibu jare? Terus. Angkor tempe mbah gak apa-apa. Pemandangan alami. Lah besok diurawang sih piye. Alhamdulillahirobbilalamin, pemirsa ini ki yo. Jadi pokoknya aku rene ki aja mbok delok saka bentuke, aja sampean delok saka regane. Ya pokok iki aku terinspirasi sampean kayak tak kado ya. Ujug-ujug dipek Mama Reva iki tak ijoli, aku sales ngomong sok dek sampean tak nek pas ulang tahun berikut ya tak ijoli aku ngono. Pokoknya aja mbok delok regane, aja mbok delok bentuke ya Dek ya. Iki Dek selamat ulang tahun ya Dek, semoga panjang. Amin. Amin. Jadi koncone kita semua kanca-kanca urip iki kanca piye ya kanca keluarga bersama iki piye nek ngarani kanca urip lah ya. Kanca besar, kanca. Aku dapat besar. Bayi jenengan pengen nopo hadiah Agustus bareng kula kayak tas. Aku pengen tas dicangklong sing dawa niku. Tas dicangklong sing dawa. Tapi Atas tas sekolah SD. Tapi sing gede Mbak, kuwi sampean ireng kula paling. Ngoten niku. Yo ora ireng tenan aku. Tak golekno lho. Modele kok ireng ngono ki. Nek gede kan dicangklong kan nek dijajak anake ning ndi kan yo tas, cangklongan niki cangklong kan iki. Iya, nggo wong sing tinggi-tinggi cocok. Ya apik ya nek apik Bu, niki kena miras dompet dan gitu. Iki nek tinggu jalan-jalan santai lho kan. Yo ya jalan-jalan santai apik ya. Jalan-jalan cantik. Ora sedeng Dek Dewi, ora sedeng. Sedeng. Malah pantes nek digoni ngono kuwi anak mentune, terus HP wis ngono tok. Iki lepen ngarep wis. Jangan, alhamdulillah. Iki kok HP ngarep. Terus mata-mata. Kae piye? Mbok sing tekan pasaran itu. Ojo murcok. Tak peling lho kengko. Mbok sik ayune pasar. Tenan ora. Sing kok ning pasar lak ngono ki yo, pisan macakane. Kok Iki merke le, merke Kalau lombok tak kira sing piro? Cibau. Kok cibau-bau ya. Merke Tak nggo HP ning ngarep iki ning ngarep HP. Lho. lepen Iya. Aku tak omongi yo nek ndi-ndi Bu yo. Anggere HP macak piye sithik Bunda ki wis gamisan ngene lho. Wis tuwek kok. Lho aku kan menolak tua to yo. Kenapa nek Bunda rodok modi sithik kuwi perasaane piye ngono lho. Oleh mesti. Mesti kon bunda kon gamisan kok bayi no tuwek temu apa gamisan dan nek bunda isik modern nah lek bunda gede niku yo cek macake yo cek nyeting-nyeting yo nerok-nerok cah nom. Yo nek kon macak terus gondrong-gondrong kok bayi niki yo
Tak pantes bayi kan tuwek putune wis sakmono kae. Wis 8. Lah iki buyut jene. 8 buyute sitok lho somo. Kok gak ngeri to piye? Gom-gom bayi. Itene mau kemana? Kok cantik sekali. Itu sate Pak Isan. Oh. Acara apa sate Pak Isan? Acarane ditraktir ibu. Iki gak acarane. Iya, Bunda kena apa? Bunda ulang tahun. Itene lorong mau mengucapkan. Mengucapkan. Piye? Ulang tahun ya Bunda. Sayangku. Semoga Terus? sehat selalu, amin. Amin. Tapi sing setia, cah iki sing setia, buakno sampah aku tak omongi. Dia kayak enek nggone buane ning kono tak ndeni aku sing diseneni terus Om gak gelem buat sampah. Gelem buat sampah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Nek pasal berlapis tak ndeni. Kowe ki wis obong-obong aku buat sampah tak kemah ngono. Tapi nek Intan iki tanpa dikode nek iki ngono digoleki. Ngono nek iki tertib ngono lho nek iki. Mulai sing digoleki botol sik. Botol kuwi cek ora lengkap kok Bu tutup nek. Walah Mbak Majah tak dari padha karo Intan nek pang ngombe. Mbak, kuwi botole Mbak Intan balikno. Tapi tenan ki sing anggur Majah. Kuwi Majah Tenan kuwi anu nek wonge mulai Mbak digoleki kapopo banyine Bu anu kok tak isanane ngono. Sing tukang goleki Majah. Dadi iki botol ku diintip Majah. Bendino. Lah kuwi kan pas sampean ape mulai sing kumu kan berarti ngombe. Lah karo buke didekek ning ngisor rak kuwi tapi didekek ning ngisor ngono Mbak. Oga sampinge kan ning ngisor. Majah kan goleki. Mbak botol ilang siji Mbak sing ngumum. Apal dek sampean. Apal dek tak omong ngene. Sing Mbak ge enek wis ning kulkas tak hitung, ge enek sitok. Aku telepon penjara. Oh, kita iso kene Nak. Buke sing nggo rono. Kan kok kene kok mburi kene ya bengi-bengi iki rene Mas go goreng. Njukuk banyu aku kan terima gak tau stok banyu adem ya Mbak. Soale nene IPO njukuk rono. Terus kuwi botol kuwi isu-isu buke rene kuwi digorono, pikirku yo didekekne sampinge kan. Kuwi ge enek diuber Mbak karo Majah. Ge enek Mbak. Tak telepon kowe bocah kok botol. Tak dekek ning ngisor ngono. Ayo budal ki kok cerita botol ra Ayo berangkat ayo. Ayo. Cuse. Alhamdulillah sudah nyampe di Sate Madura Pak Ihsan. Ibu kok pengen omahe sampean Mbak kene. Ibu penasaran pengen kasih. Ora lewat. Iki lho dudu. Ket mangi, ket mangi. Kalau ayah kaya. Salah. Aduh, salah lagi. Iki semyang-semyang kok. Semyang-semyang. Pak Isak saiki di biro perjalanan wisata. Endi? Endi, Dek? Sekolah Karyawan Umum Medium Trip Murah No Ribet. Perjalanan wisata. Pasar sore kuwi. Oke. Mall ora enek Iya kan? enek ngono dhek. Ya jali ngono ki ora enek. Tapi di pasar sore kono gak malah adoh. Melewati ngono kan. Kalau Dek. Kalau Dek Toyo sisan. Gak der sisan. Nah, nek kalau Pak Utoyo tenan, Bu. Lho, Dek mang kleru. Aduh. Alah iya. Walah Pak Utoyo gak dahar, Cah. Jadi sapa sing lontong? Mbok. Aku do, aku heeh. Ambek Bunda wis beda. Wow. Ya. Ini lho Dek Toyo. Kene Pak Utoyo. Nek Pak Utoyo barang. Ayo jadi satu. Iya, sudah. Saya kecapet di. Wah. Tambah. Ada Pak Utoyo juga, pemirsa. Piringnya kurang siji, Mbak. Piringnya, Mbak, tambah setunggal. Gereva sing dereng. Wah, Intan langsung. Nggih.
Piring. Lah iki wis. Kuatir nek urung. Lontongnya sik dhewe. Nah, dua wis dah. Oke. Wis dah mam sik. Nang. Iya gampang ngono kok santai-santai wis dah mam. Sendok dok. Ini ada Pak Udaya juga. Nah. Terserah, Dok. Masa? Iki rek guwet di. Iya, Ndang. Kalau Pak urung, kalau kambing. Sing kambing di, Dek. Kambing urung. Intan ayam. Dalam proses. Neh, Repa. Neh, Dok. Salwa mau apa? Teh hangat. Salwa teh hangat. Ada kue tok es teh. Sebenarnya kalau berkena sebenarnya setengah Amin. Iki lho. Gak apa-apa dong. Aku gak wedhus aku. Ini gak usah tak wet apa diwet deh? Ayo piye Dok, pasti wet ya, Pak. Diwet rada anu. Apa kok? Ya tapi apa kalau Ijolan. Jalan. Nah. Selamat guys. Wah, aku. Dia itu sampai lagi. Kalau itu sih jumbo. Kai. Belum. Boleh. Nggih. Oke. Juga sih. Aku enggak adik. Salwa. Iki. Kayaknya ini hangat lawak. Ya lewe. Lawak itu hangat. Nasi taruhannya bukan kayak atas. Di sini adalah sate menurutku paling seleranya apa? Jadi paling menurutku kan menurut kita mulai ada Itu loh kelakuannya saiki. Sunduke dikene aku. Ben aku sing sate kambingnya menurutku enak guys, empuk. Like it. Enak anui. Oke guys, iklan sebentar ya. By the way, wow. Udah apa nambah lontong? Piye? Enak. Nah, so pasti sini enak. Wes meneng ae. Tenan guys. Wanteng. Ki wis kaya emas deh. Pok mana ino ya wis santeng. Nah, ngono. Pok mana wis ditakoki enak, kuwi wis santeng. Enak sekali. ayo Reza.
Heeh. Siti Arafah. Bu Siti Arafah. Monggo maaf pemirsa. Kok resik ngono? Enak. Gak usah gengsi. Oh, nek dia ngomongin gak usah gengsi ya jupuk tenan cai. Kok Gak berani. Jangan salahkan. Ya Allah Gusti. Ker. No, tenan guys. Iki ya ruame iki. Ya Allah. Ayo Pak, ayo Pak. Iki Pak. Ayo Pak. Sik, pemirsa. Kenapa sih kayu? Oh, alah, menjuk sambel. Sambel pitik. Sambel pitik. Dur salwa jangan ibu Ibu dur salwa. Aku suka. Iki kan yo. Masakmu. Ulek-ulek guys, sambel abangi. Ibu Siti Arafah. Nah, berdua sih. Ini kecap lah. Kecap tambah kecap. Pulau lambuke tak perek-perek lambu. Ngoh, dekne ndak. Nes dah, maaf sik kowe gantian, tak sotik. Ini lah. Seteng no, ya udah setengah ya. Oh, dekne Yakin. Lelaki jantung. Makasih, Le. Mundur. Lainnya enggak dia tambahin 20 nih ya. Nah, kayak sampingnya Budi kono. Iki sesuk sing di sana. Sekali sarapan. Kayak kenapa ya, Mbak? Hah? Apa? Waregen mangan mobil. Lagi salwa lagi mangan kok. Tambah 1 porsi malih ayam. Dibungkus. Oh, bungkus. Nggih dibungkus Bu Siti. Iki dari siji. Enggak, bisa satu sambil dipisah. Bisa. Dewang lorong. Wareg aku wis tengah makan di sini, Pak. Inten lontong. Boten wareg. Ya, boten wis wareg. Boten wis wareg. Parek, Bos. Lho. Aku siji loro. Siji tambah setengah, wis tambah dadi loro. Loro ah. Aku loro. Itu. Boleh. Naik kerupuk, agar kerupuk nek pengen ada kerupuk. Kalau ini yang itu. Saatnya berhitung pemirsa. Yuk. Karangete piro? Saatnya berhitung pemirsa. Teh papa kan mau teh siji anak saya terlalu empat. Anak 4. Ini lontong. 12. Lontongnya cari buah. Lontong 3.000 ya. Berarti 12. Ini lontong sudah. Oh, enggak kena hidup macet ya? Ayam, kambing, nasi, lontong, Manual. es teh,
loro. 2. Oh iya. Oh iya enggak. Ditambah dibagi. Alah kali. Piye ta, Dek? Grogi, Dek. 40. Tambah nasi. Tambah lontong. Bu Siti sampai 11. Tambah cilok. grogi. 16. Tambah 12. Nah, Tambah kerupuk. 192 tambah kerupuk 1. iya. 2. Iya. Berarti 194. 194. Terima kasih. Itu goseng. Ngono to. Balik. Susu tapi piye? Wes ayo tempatnya Kinara. Alhamdulillah pemirsa, wis nyampe apa Desa Merah. Iki Mbah Yi ngreyen dingklike mae sing baru, gazebone mae sing baru. Jadi kemarin kan wis jeblok to pemirsa, iki dadi digawe Perawatane terusak. digawe perawatane ngene lebih kenceng Mbah Yi. Sami gini kula kan nggih tak tambahi anunan ngeten iki to. Bar tinggi banner nih kalau banner. Ini menunggu Mbak Indah masih neng Surya tumbas roti nggih pemirsa. Jadi jek dikunci ngenteni ning kene sik. Gak apa-apa Mbok enteni sik, aku jek ning Surya tuku roti. Kita nunggu sik Nduk. Nunggu sik. Pamane ape tak centelno satene ning jaba. Lah nggih, nang dicentelno Mang Indah ngomongnya kon ngenteni ya Bu ya. Ngenteni Bu satene aja mbok centelno. Sing Dek Dewi wis kebelet nguyo. Ayo piye to? Pak Rara. Ayo tak terang ngene Pak Rara. Repa kon nelpon, wis kebelet nguyo ngono. Ndang. Nek gak ning ngisor wit dondrong kene lho, Dek. Nek kemenahan kudu nguyah pemirsa. Bu jenengan di waske niki lho Bu. Diwaske Mak Besti jenengan. Diwaske make ya. Iki nek gak salah pemirsa nggih, maaf kalau keliru. Iki pas zamane viral make iki pas itu kudu nomor dulu nggih kali Mbak Lina. Napa sing pas diprank Mas Dimas umbane akeh kae yo. Lho foto ini loh. Pak Damis masih kelihatan glowing dan masih muda banget ya pemirsa. Pas foto apa ya Mak yo iki yo? Pas iki. Ning ndi dari ngono kuwi? Nika teng mriko. Jan pinarap pundi? Ning kono apa ning ndi? Teng mriki mawon. Ini nggih pun pemirsa. Wes Boleh mae ya nggih. Nggih. jane pas doan. Nggih, pinggir dalan. Uangnya ton iki. Nggih. Nek wonge jeruk tutup kok ya beda jan. Ton. Saya wis mulai degere ton ning kono. Buka terus ngoten Mbah. Iya, kok sampai sore. Nek bengi gak iso buka. Duh, apa yang nguyah nang sendang Bu. Demikian pemirsa konten pagi ini Allah. Konten malam hari ini tunggu dinungo yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan paling sembuh. Untuk pejuang dari Tuhan. Semoga Allah selalu memberikan hubungan yang saleh-saleha. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah masakno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masakno Dek Dewi Bu. Saya rasa mama kayak. Mboten aku mau kok kene. Nika lho golek panggonan nguyah pemirsa ka lho. Nika lho pemirsa. Lho ka lho. Ajeng teng musala Mbak Yi. Golek panggonan pipis teng musala nika lho pemirsa Dek Dewi. Mboten kula mboten mremet tok. Kula teng mriki mawon. Ajeng ngaji teng ngene Mbah Wiji. Wiji susah banget. Mbah Wiji niku sedereke make nggih sebelah niki lho. Ini lho Dek Tan. Satene kok enak ulere lho Le. Enak ulere kok.